pundi katingaren tindak wae ora nutih taksi dhewean napa ora wedi timbang nganggur Kang Mas gelem ngancani Mas alias kebetulan jenis kata rada kabotan yen purun enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula opahi topel wang lagan golek momongan niki blonjo Mbak Ayu apa pindahan ampun kelemes sampeyan ampun ku jiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang Surabaya perawan rondo kanggoku ora apa-apa Nyang Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting aja Sumalang yo pin rondo dijamin kempling tenang lho Mas alhamdulillah Gak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur aku gelem ngancani Kelerasan Mas alias kebetulan jenis kata rada kabotan yen purun enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula opahi topel wang lagan golek momongan niki blonjo Mbak Ayu apa pindahan ampun kelemes sampeyan ampun ku jiwa kula rondo anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo nang pasar Paing ngoing-ngoing prawan rondo kanggoku ora ambil pusing Nyang Semarang tuku gelang opo anting-anting aja Sumalang yo pin rondo dijamin kempling apa ya saya